bojleng iblis lanat padha dik-dikan. Om Bangkaludra Raja Dewaning Sunda. Barong badhe jejogetan wonten tengahing alun-alun. Iki budaya warisane para leluhur ing tanah Jawa. Jaman semono para wali nyebar ning agama lewat budaya. Jaman semono ana cerita nyata Raden Said iku Brandaloka Jaya sakwise tobat dadi ulama nganggo dalan nganggo dalan seni nyebarne agama. Duweni bapak Adipati Wilotekta, duweni guru Sunan Bonang sing Tegaya, kon jaga tongkat 2 taun karo tapa, sakwise jengkar dadi Sunan Kalijaga. Saka Kudus ana Sunan Murya, ya kuwi putrane Kanjeng Sunan Kalijaga. Nyai Dewi Sara iku ibune Raden Usman Adi, kuwi kakeke sing saka Cirebon ana Sunan Gunung Jati,
ya kuwi putune Prabu Siliwangi Sarip Hidayatullah jeneng senome Dewi Rara Santang iku ibune ayo saka Banyuwangi ana Sunan Giri Jaka Samudra jenenge nalika bayi Dewi Sekar Dadu iku ibune Prabu Menak Sembuyu kuwi kakeke sing saka Lamongan Sunan Derajat uga nyata ya kuwi putrane Kanjeng Sunan Ampel Denta Dewi Candrawati iku ibune Dipati Arya Teja kuwi kakeke ya Usman Ja'far Shadiq jeneng asline Panglima Perang Demak kuwi jabatane ya iku Sunan Kudus sing dadi gelare Senopati Ngudung kuwi kakeke kabeh para wali songo ana riwayate Maulana Malik Ibrahim jeneng asline ya iku Sunan Gresik Sunan paling tuwa dadi sesepuhe para wali songo kabeh wali songo nyebarne agama anggone ngumpul neng Demak Bintara sebab Raden Patah Sultan Wicaksana kerajaan Islam pertama neng tanah Jawa wah iya Wea sing galak padha menengo Sangkala Maruta jati ngarang waringin sungsang kaya ing jalma ing sukma sejati ning sukma Jaka kuncung saking Gunung Pandan sak Wadyabala samya rawuh angganda kukusing dupa ingkang sampun kadhuping samirana sadaya samya makempal jiwaraga turangga yaksa jaya iya
pemuda Wonosari Tengah ya. Saya. Aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngetan prenae ana wit-witan pating cumruwit seneng atine katon asri donya saisine yo para kanca ayam ten